kasih, terima kasih. Iki suwuk Ruda Paribeksa. Walah. Nuwun Banyu Langit, agen komplit nika. Apik iki wis seneng aku garap. Kreasi yo ngene iki, Pak. Iya, kreasi dumadakan. Aja meneh Banyu Langit ya lagu ayang-ayang iming-iming ngono mesti. Kecil ngono ya. Kecil wis. Aja meneh kok diiming-iming Di Sodo Harga. Nggih. Pak Dodi. Nggih. Kon aturaken menika Banyu Langit. Monggo aja dipun aturaken pamundhut saking Bapak Komisaris Utama. Banyu Langit. Monggo dados. Yo
Terima kasih, terima kasih. Suwuk Ruda Paribeksa. Walah. Nuwun banyu langit mengaturaken komplit nika. Apik iki wis seneng aku garap. Kreasi yo ngene iki, Pak. Iya, kreasi dumadakan. Jomene banyu langit ya lagu ayang-ayang iming-iming ngono mesti. Kecil ngono ya. Kecil wis. Aja meneh kok diiming-iming digeglake wis tesantai kok. Ah iya. Nggih. Pakde mangke kalajengaken ngen goro-goro Oh, Mbak siap, Ut. nego dawuh, nego dawuh. Tak bacetne lampah. Tetap sukses keluarga besar Jasa Marga, JMJ dan juga PT Adikarya selalu bermanfaat untuk seluruh warga masyarakat. Amin. Yo rerakit, Mak. Yo tak dereke.